Oke, gas alas. Oh. Cek porang yo. Nggo rabuk. Oh, cek porang. Nah, celeng kiwa. Iki. Terus sing ndi kok? Duduk. Wes jujur gak usah mah biar cerita. Oke, wingi. 1075 gas lho. Cek bapak. Oh, bapak. Bos. Cek. Cek bos, jasa sik, Pak. Iki kok men. Nah. 1,3 gas kemulan. Saya kira engko pas buat sahur. Saya bos nganteni lho. Ora iso preng rinjing lot-lot. Ben diisi amunisine sik. Pak didemangan sik kok langsung gas. Caca kabeh nang ndi, Bos? Caca paling kesel, Bos. Masmu sing bagus dhewe ning ndi, Pak? Ning omah, Bos, wae. Kawan ngontane ngalas barang kok. Gak iso gas alas ganti. Pi ning ndi, Bah? Pi ning omah, Bos. Kesel kok. Gak sido gas alas ganti. Santri kesimpulan siap menyimak. Oke, baik. Gorene keselmu, Bah, tak gawe adus, guys. Ngori Mas Evan ki. Wis mulai. Arep adus iki. Mas Evan ketularan karo kulit nggih. Bah, kowe engko lek rapi nanggap apa ya? Ya babaran ta. Nanggap bal-balan jere. Tapi terus pinter misbah macane. Dilik-lik soe. Ya apa ini? Bah, nek ganti siwak diganti siwak. Iso ora. Langsung sore makan. Bos, izin makan dulu, Bos. Mas Rob. Mas Mantap, izin makan dulu. Mas Rob tungguan, agetno. Bahan komunikasi. Gampangane leh, Bah, kok. Lha. Nah, Dul kabeh tak kali kabeh. gampangane leh, Bah, kok. Anggap wong wadok, Bah. Delok kasuki menerono, Bos. Bos, aku mudik iki teko Cikampek. Cikampek. Lawe Pak Lot. Sepil lawe kulit. Full protein kok kowe iki. Yo. Masa mangan sego, Bos? Lawe disediakan. Siapa di sketsakan je Sawe iki ra golek. Mas Evan. Ya, Pak. Jenenge gak tau dulu. Bendrang Pak Bulus mesti kuwi. Ya ngene, ya Pak. Bener lek mat kuwi sapa? Kang Jon. Sik, jeneng. Parani soal. Bah nyong-nyong padha dene Pak Putra. Apa bulo bah jadi. Empat negara kumpul di rumah Badinda. Oke, pelanggaran maam dhewe. Malang hadir bah baik. Pelanggaran juga. Kata mantap baru, Bos. Cita-cita mau jadi apa, Bang? Cita-citamu apa, Bos? Cita-citane ki mbuh. Sok mbene, Bos. Ngeting ning Lampung. Masa ngeting ning Lampung, Pak? Iki lho, jopone dadi waca Bang, jopo Mas Evan lho. Dungane aja lali Pak Dik. Bismillahirrahmanirrahim, cangkemku pawon tenggoro aku. Bengawan, wetengku segoro. tawa tawi tawar. Dikebuk wetenge petung. Wis tuku baju baru, Bang. Sementara iki bablas nenggok. gak baju baru, Bos. Bayu gelut. Ha. Relax suy. Bayu gelut sih. Ngawur. Ngawur iki. Bah bedane biawak ambek biawuk iku apa? Nek biawak kuwi kulite kasar, Lah lho. biawuk kuwi kulite rodok. Nyrodok jare Pak Mat. Kayak sodo lho. Telat ra, Bah. Telat sak iki. Sakmene lho, pucuk driji. Coba. Kok jono wis bae malah ora mari to ngene lho. Udan apa ora kono, Bah? Coba. Ngriwis, Bosnya. Anu, anak buahku Bah. Bah doane meh tumpuk. Ini aku. Gak iso, Bos, iku ngayahe iki. Ana butuh kapan, Bah? Manut wong-wong. Ngomong. Betul. Itu ambil. Kok ketek siji apa kok siji? Jadi wajib lah batu klambi. Ora, Pak Dik. Oh, gak wajib. Gak ngerti, gak Hukumnya apa, Lho? gak ngerti ya. Oke masuk. AJ bagi-bagi 450.000 koin. Pesan, Assalamualaikum Bapak. Ngapunten lagi iso absen nang plus 62. Izin niki kagem tumbas PJSKEC kagem cah-cah enggeh. Kabeh, sahur be. Siap, depan kon, siap terus be pokoke. Siap-siap. Kuwi gak mantau be. Depan. Oke. Terima kasih. Gimana kami gitu? Lek mat fungsinya akeh gali asem untuk apa ya? Fungsine akeh dari asam. Iya. Yo kok anu kok dikit aku. Aji Bos matur suwun. Lho. Bah, hilale teleskopen gawe bedele Pak Dik nyoba wis ketok urung. Ki tenaga. Fungsine dari asam iki nambani wong kentut kala ceking, wong sapa tulo. Kuwi nek asem kuwi
Ini iso nyedot aku. Iso nyedot upas. Galasan. Ini iso nyedot upas. Upas anu, Upas kayak ulo. Upas. Untuk pola cinta ini iso nyedot di sini nanti. Contohnya kayak pelungsune kayak mandi juga. Untuk kalau centing bos, gunanya sih. Pelungsu apa? Pelungsu apa? Pelungsune isi asem. Isi asem kayak iso nyedot upas. Kita kan dorong buat. Nggak paham. Kamu gale. Nek nonton kan. Gali aku ngerti, Pak Matabang itu warnanya. Iya kan kayak semirang. Nggih lemat, siap matur suwun nggih infonya. Video dulu kancamu bah. Pengendali satwa. Hei, ada baro kecil iki lho, Bang. Sing gak iso upasmu bah. Iki gak upas iki. Leaderboardmu rusak. Apa Pak di leaderboard? Berbot. Udah oke anu Sampai lah. sampai. Malah. Biasanya ini saya. Oh, tak ya. Lah murane Pak Dik kok ramuni turu to bos bengi. Mulai dino. Sepil bos bah. Mantap. Main akeh tundung tahu apa lek mat akeh tahu. Kok babi aji kuwi bah, kayak tuku peci go cacah. Oke, matur suwun. Itu pacing ya? Hmm. Gimana turun kurang? Mam sing warek Pak Dik sesuk timbangan nggih. Kamera MN CCTV bah jos lho lho. Festival ora nek sewu nek ndelok. Ada lah. Halo. Sekarang sih berapa? Nek yo bos. Telat lot. Sepil murah ini bah. Murah ini tik kerudung ini bah anu bos. Ora. Iki haji. Belum di timbangan posyandu. Bos mangan. Oke masuk. Mas Wawa bagi-bagi 15.000 koin. Pesan, telat ora lenur. Gak bos deh. Liftnya sudah berapa menit bah? Baru 50 menit. Bah kenapa wanita gak tahu salah? Oke, gak ngerti bos. Karena dia merasa benar. Lah loh, karena dia merasa benar. Balungnya bagiannya jerabang eleng. Dia bos. Supaya sekitar, oke. Kok iso skop digepuki kilo? Apa? Engko sapa? BA sapa iki? Oke sih. BB Haji, kok iso skop digepuki kilo? Anu, ya. Bukannya di sektor B karena yang depan itu dipati, jadi ini di paten. Gedek deh. Alhamdulillah sehat doyan mangan. Mana? Terus kalau kayak nambah sedikit, no, ini kuat. Pung di zaman mangan, Mangan terus. ada zaman kan sate mau. Bose mari mangan jolali obatnya diombe bah. SKC Matsel RS enek notif hadir Mas Di. Oke. Telat ora ki. Telat sak pucuk sendok, Bos. Mas sing ngandel mau bareng-bareng. Bah leaderboard gangguan bah error. Duh, gak iso Bos aku. Cek bos kok beda benerin karo Pak Dik. Udah biasa kena Tapi gak metuin enggak. Enggak muncul ini, tapi kamu muncul kok. Enggak. Kamu muncul. Muni kamu tuh. Kamu enggak muncul. Bah Mas Nur kok kurus. Pojok lho kamu. Iki anu, Bang. Sing sampe, Bang. Bisa, Bang. Geser. Terus Kan ana di jebak, bisa. sing di. Loro. Loro. Loro itu. Ulang. Sing Di kanan. udah jebak. Oh, lho. Muncul. HP ini karo cas bah. Disim. Ora kok. Dua semua. Paling nek mangan. Wes gak muncul, Bang. Perjalanan paling jauh kemana bah? Ya pas juga. Aku nih kok Karanganyar Bos. Itu kan karangan jangan. Karanganyar. Oke masuk bah sampai Resik. Cek baterai. Baterai 778 Bos. Bah aku cita-cita pengen nyoyak Pak Dik bah. Tapi anu alarep. Apa ki? Atret. Atret. Iya, iya. Gitu. Geser. Coba. Nah, Wis. gak muncul. Pendapat upia misal rapi meneh. Itu kalau taki bojone to Bos.
lagi kecil. Atlet John jadi. Bos, bos. Sampun. Lampun pipis tapean. Oke masuk. SKIC Sono Ageng bagi-bagi 10.000 koin. Pesan, SKIC Nganjuk hadir pagi. Siap. Ya, maju. Siap. Nang absen sapa ae, Bah? Ki anek sapa ki Kensi, ke Bayu, ke Pak Mat, dan ke Pak John. Dan iki Mase. Mase. Gua power bank oke. Sak metu iku meneh. Aku mau lari setengah papat loh. Lamune mak Partika wis didandani kurung sing konslet. Gak ngerti, Bos. Oh, jangan anu itu, boten sebenarnya itu. Mas aduh, Dik. Oke, Mas calon-calon tim terbaik. Calon-calon tim terbaik di masa depan. SKC semua terang Surabaya hadir. Jeneng lengkap sapa, Bah? Jenengku Ahmad Misbah, Bos. Cah cilik-cilik rono aja oleh ngerokok, Bah. Nyemelangi. Siap. Oke, Pak Rise. Ojo kena kamera. Kok bening saiki, Bah? Bening, Bos, asline iki. Nek rada edak kamera. Ahmad Misbah masih. SKC Fataya hadir, Bah. Oke. Mis gak enak rencana raup ta? Ora raup aja iki wis. Bagus kok, gampangane. Mobil ireng cek ning kono. Ora Bah, gak enak kok sih. Ukuran sepatu nomor berapa? Siapa bos aku? Lah Mas Nipon. Bah, awakmu iso renang, Bah. Lah sikil dileput to Mas Nipon. Takokno Pak Dik kuwi kok lampune wis didandani durung malah lampu, Bos. Engko tak tekokne. John Blowo sik ning kono Mis. Asik. Kalau ada dananya mau gak kuliah, Bah. Ya, cek kuliah ae. Aku gak pengen bos jane. Jono sehat, alhamdulillah. Sampeyan kok ganteng pol, Bah. Mame apa? Mame krokot. Tanya, Bah, motivasi. Motivasi Kensi ikut live apa? Iya sih. Motivasi. Kok ikut live apa? Motivasinya pengen gabung untuk Pengen gabung ngono tok ya. Ya, pengen gabung ngono tok. Gabung. Pak Po tempe ning tibah, wae ning Mas, Bos. Pengen gabung ya. Sono anggure wes. Sono. Sono Ageng kenal karo Pak Hari pentol mboten. Sengenmu apa skincare-mu apa, Bah? Gak nganggo skincare. Mirip barok. Amune mak Pah wis didandani rong, Bos. Wis rong, Pak Dik. Mbak Rin rono. Mbak Rini rono. Aku ora keterangan itu. Skincare kayak Misbah wudu lah lho. Ya men suwarang. Bapakmu pernah ngemut strom. Ora tau to, Bos. Oke masuk. Sukimun bagi-bagi 10.000 koin. Pesan, kulot cengoh. Kenapa aku ora terima? Jangan bagaimana. Aku dolan rono oleh ora oleh lalar ngomong angel men aku dolan rono oleh Abah. Oleh Pak Dik. Jadi ora lagi nyoto bulan ya. Dolane lho. Sol dulu, Bah. Untukmu ana lomboke, Bah. Iki, Bos. Ayo lah ngarang ki wong. Ngarang ya. 50 punolot. Apa nih? Niki. Ya 50 apa? 50 tok. Bahasa apa nih mau 50 apa? Gak ngerti iki lagi komen. Jelok DR, Bos. Kuwi ning ndi, Bos? Ini omah. Wajahmu iku asli apa? Editan no. Editan ketoke. AI-nya, Pak Dik. Iya, dol dadi. Bermadang ana pergerakan apa? Manut no. Manut. Manut bos iki. Sesuk itu golek wader ora nur. Insyaallah. Insyaallah. 50.000 kuno jare Sukimun malah. Oh, Sukimun to. Lali aku ya. Jalur udah Dik. Udah 10.000 ya. Pak Dik, apa Sukimun karo Win kakak adik? Ora, Bos. Ora, Bos. Aduh. Jadi Sukimun 50.000 kuno kudune 100. Yang bisa ngatain Pak Dik cuma Sukimun. Ya. Win sido geger karo ayah angkate ora bermadang untuk kamu jelasin. kan kita nak pas gak zero, pas nak zero bisa ngomong Sukimun, nak pas gak zero bisa ngomong ora maine. Ya, Mas Ero. Betul. Tapi ora delok kita Aku ndelok nih. Tak delok mbak barok. menurut lucu. Nemen ra Sukimun. Bener sih. ngawaman Intine iki ngene. Iya. Sik pateni sik ben ngerti wong. Arak. Liyane Sukimun ra enek sing wani iki Mas Nur. Ket biyen pas kata kuno loh. Pinter men welot kaya dukun suwe kimun. Oke masuk. Seseorang bagi-bagi 10.000 koin. Pesan, kapan gawe simpa? Cacah kon melu dites sisan koyo dukawan. Win bogeng, sopo ngerti lolos. Barbodo jadwal luar kota padat soal. Kapan guys sim? Kapan bos? Tak hubungi kontak-kontak sik bos. Siap dikondisikan guys sim. Cepat. Oke. Ngopeni wong unik-unik ngono wi ae bos. Alah, apa ae aku wis gak balik no bos. Aku seneng kumpulan wong sing
biasa-biasa sing anu. Tadi Bapak Haji Pak Dik buat beli peci. Peci. Orang ngombe yang minum. Oke, siap. Buat beli peci Caca. Minum. Sejarah kenal aku Sukimon bos. Kowe kopimu ndi, Kowe? Peci SKC bah oke siap. Ini bukan sih, Pak. Digodhog banyu iki biasa kok. Ngecas. Ngecas nyong. Kulon gue pelit tok jadi pi. Kene nggawa sak ya kok munggah angel. Aku bos nek mau manjat alat pancet tebing wani awake dhewe kok. Oh, segala balik Medan bos nek aku ki. Bot. Tapi nak menek wit sing rada abot. Dadi golek wit sing ranting akeh. Sing cilik. Ranting akeh, pancet-pancetan ngel. Yo apa ora? Betul kasih Sukimon. Amanah Mas teh wis ditukokne urung bah tuku rokok terus slop. Sampun bos. Diplok iki. Wis ning ngono. Kan vlog iki. Ngevlog tapi sampean turu terus itu. Tapi wis diplok. Wis. Iki musibah apa musibah? Oh alah leno deng ki lho. Aman Mas wis anan karo Mas T. Biasa nak Sukimon yo luar biasa toh lot. Ujang Terung Agung hadir Gusmi siap. Lewat mundur tak wacane ben anu. Bertanya, aku menjawab. Jawab ya. Benar mulai saiki kok. Ya. Tapi nek kok malih ya Pak Dik. Maksudnya? Nah ning arep padang nek malah peteng ya. Karena pencahayaan, Bos. Aduh. Tapi asline gak ngene iki ya. Kasine nek ning kamar kabeh kan beda asline to. Sejarah Alvino kebian kenal Bos, kerja mbiyen Bos. Men gampang gak saya gak ono video. HS lho. HS sampai tak iki Bos. Kensi Imprem gue sih, kensi ngene, ben ketok. Iya ben Bos. Kensi custom ki Bayu ning kono kena pertanyaan. Bayu Pak Pertanyaan tentang sejarah Bos. Apa hukumnya minum amer tapi gak sampai mendem? Gak oleh Bos. Neng kadar alkoholnya gak oleh ya Pak ya. Minuman apapun yang memabukkan gak oleh ya Bos. Tidak. Yang berlebihan oleh. Ini kira Mas ini. Tadi orang dicuri gimana? Yo asine yo gak terima Bos. Karena Gak mangkel, yo karena tapi iso diunggah medun Bos. Diunggah dukno. Tapi jeneng. HP-ne karo dicek Pak Dik. Anu e. Jon sukno cecesan ning kono sing tak ngecek power bank Jon. Neng nggo kasur. Terus lampune mak Fatihah kon sate dandani urung. Durung ketoke tapi muji wis tak kon ngondisikan muji lemu. Pak lagi mudik dungane. Ampun nyampe tujuan dengan selamat. Yo, pokoke hati-hati di jalan pokoke Bos. Semoga keseleren, kumpul selamat, pokoke krasa ngantuk, krasa kesel istirahat sik. Ngono. Anu tok lah putih-putih ndi? Batekan iki. Sing ning cap-capan, sing ning ireng iki, sing cas. Tensi nyaman. Kan sing nyaman Bos. Nek ngedot rokok ora ndasmu. Nah, Bapak dongakno sing pek padha mudik dongake ya Pak. Pokoke Tangerang Pekalongan nggih, pokoke muga-muga selamat kabeh. Amin. Nek nalan apa-apa, pokoke Amin. budal mulai selamat karena ada iki keluarga di rumah yang menunggu aja yayaan. Misal macet yo enteni ngono aja kesusu teko omah. Iya. Bukan kabel tok, kuwi batekan. Lalu nih. Oke. Pokoke gak usah kene, kabel tok. Lah kabel ndi? Kabel enak. Enak ning kono. Ning kasur. Komen Lavi Anyar Mas Deni. Oke, lagu Anyar Mas Deni. Oke, siap. Matur sembah nuwun pokoke sing komen-komen api-api ning Mas Deni pokoke sungkem karo sampean. Sungkem tenan, matur sembah nuwun pokoke. Wis kace ngeri, Bos. Ordemu itu Pak Patik. Itu gak apa kanggoane. Sementara tanggo iki. Nggo ngecas iki ben kok tanpa power bank. Terus sekarang ngecas Bos ya. Duduk lampu anu kok. Bos duduk lampu tengah, Bos. Oke masuk. SKIC Sono Ageng bagi-bagi 10.000 koin. Pesan, kapan vlog Pak Dos? Wader Pak. Insyaallah besok Bos, insyaallah. Dan stop kontak awak. Kontak awak juga diganti. Stop kontak iki. Juga diganti Pak Dik Romai, Uti Sepatika siap. Pak Dik kapan aku mbok warai hipnoterapi. Gampang-gampang angel Bos hipnoterapi iki. Di power ora sampean iki, Power Rangers maksudnya. Bismillah besok malam aku melu mudik siap. Oke Bos. Kaosnya Bos dikondisikan Bos. Jadi nanti apa meh rilis kaos baru Bos. Insyaallah nek wis teko bakal tak gekno konten. Tuku ya wong 100 sing tuku. Kapan kita di model hidup 5 DJ. Alalah. Gak iso Bos, aku maksudnya komen aja sing apik-apik Bos di sana Bos. Mas Deni top markot top. Mas Deni wong ngeri Bos. Anda sebelah teng pundi, Bos? Pancen ceplok tembe Bos. Mudik Bos. Gak ngerti Bos, mulai Surabaya paling. Apa yang beres, oke. Kakak kok pindah lho. Suruh yo ben. Kesel banget. Kesel ya. Gowo dimen ora misbah berarti iki. Pak Dik, ora-ora ninja iku kata apa kodok Pak Dik alalah.
Kurang ninjal kata apa kodok lho. Oh iya. Ya kurang tuh bos, panggil support Nur. Siap, siap bos. Sido ndelok pora bos. Pora bos. Kurang. Oh porang iki. Ya kurang. Panggil support. LBL ning markas oleh Pak Di oleh menit 3:40 video ini sampean Pak Di ide lagu Mas Deni. Nek video ini sampean Pak Di ndek lagu Mas Deni. Enak videonya sampean Pak Dik. Tenang, Ini kok tinggal ikan enak lho. lu tunggal eka. Tapi kita belum. Kita baru nek. Iya. Jajal tok. Tapi kita baru. Terus sing ndi? Sing sik to. Oh, Sampai di Singapura lho. Ya pas sama di Singapura kan ya. menit bisa delok lagu Deni. Oh, yang dangdutan ya? Lanjutan. Oke, dangdutan bisa dihipnotis, bos. Oke masuk. Seseorang bagi-bagi 10.000 koin, pesan, Pak Dik, ngopo kok saiki sempena kroson canggung le campur nopek, wes gak iso los koyom bien, enek seng ganjel nang atikah. Nggak ada, bos. Nggak ada yang ganjil, bos. Sedikit pun, bos. Cuman nak pertanyaannya gak membuat apa ki pecah ngono gak iso, bos. Kudune pertanyaan lainnya. Guyonane. Gak sedikit pun nggak ada, bos. Los, bos. Kayak apa, bos. Cuman enak pertanyaan gak perlu dijawab dan gak iso jawab yo ingah ini buat berdua. Oke masuk. Seseorang bagi-bagi 10.000 koin, pesan, Mas Dik kenapa live horror selalu menghindari ringin tempat buat mendem kepala kambing, atau yang pernah live sama Mbak Rin. Tidak menghindari, bos. Neng kono cuman iki, bos. Tempatnya jauh terus jalannya angel. Nah, awet sore. Oke, jalan di sana nggak apa-apa, jalan di sana. Nggak menghindari, bos. Cuman neng kono wingit. Oke masuk. Udan terus. Seseorang bagi-bagi 10.000 koin, pesan, maling porens nonton live mupa, malingnya SKEC nyel ya wakakawe kakak. Malah ini pas agak Oke, ini stop hipnotis, bos. Singgarai canggung ya gara-gara komen namu. Oke. Udah bilang yang penting SKC kompak. Oke, bisa hipnotis, bos. Siap. Neng menit 2:40, Bah. Sama dengan ini yo kota amal yo. Buat ya, bener enggak bener lah. Yo, telu jebol kabeh mau buat cilok iki tengah doa. Enak ora? Itu muka berapa? Iki tempur kaling, bos. Temu pas. Kayaknya Ini empat kalau betul. kota amal yo mau. Aku cuma beri. Yo pas iki yo kota amal bener jalan berapa. Ada itu tak tinggal ngono. Di sinar. Oke masuk. 3:40, Bah. Merpai Prin bagi-bagi 50.000 koin, pesan, gaet tumbas sahure misbah karo Kenzi. My Prince, siap. My Prince, nah, ada permintaan untuk lengan panjang. Gimana? My Prince. Lengan panjang dikekne, bos. Nanti untuk dulur-dulur yang pesen kaos, request lengan panjang, model ngono, ukuran, langsung nanti saya plong nanti kalau wis kaos teko ya. 3 bos itu 2, 3, 4, 5, bos. Sing judul apa, bos? Sing baru apa tunggal ika? Ideal berapa? Biasa manut dapur ya, bos. Iya, long set dong. Bang. Gak nonton, bos, aku. Ngrungokno tok, bos. Ngeteli neng iki neng mobil ngono lho, bos. Sepil harga ya biasa, bos. 100 ora apa-apa. XXL, oke. Orang notif, hopeful, novel, wong tuwek mbok jarak kae. Novel apa? Andi tebah. Gak temu, bos. Masalah kan yo ya. Oh, guntak tapi yo artis kok. Oh, ya tahu. Kita nak nomor 3 itu ya. Kaos. Kamu entek, bos. Entek baru. Cara pesan kaosnya nanti. Iki ning Shopee, bos. Ning Shopee iso. Langsung DM ya iso. Maaf banget mau nanya ini. Caranya enggak ngakan dan enggak takut hantu karena malam-malam sendirian di tempat baru tuh gimana? Nah, Pak. Pak. Anggere nggo kopi karo koke nyemut udut. Misal Pak Aman nih mensiasati ben gak takut hantu, misal ki wong iki lagi tuku rumah sing lagi dinggoni. Yang pertama kali. Mosok cek pikiran pergi bareng ngopi terus yo langsung asam lambung toh. Kan penenang pikiran, Pak, di kopi. Yang dimirip karo sofa. Sik, kaya umblok. Cara mensiasati adalah yo iki pikiran positif ae, bos, mikir yang lain, bos. Misal kita ke pikiran wis menuju ning makhluk-makhluk ngono, kelingan-kelingan dialihno, bos, gawe kegiatan apa. Nang desa ngisi-ngisi pring apa. No. Pokoknya alihkan pikiran yang mengarah ke situ. Nah, pada waktu perjalanan, siasatnya adalah kibah. Perjalanan yang tempat wingit apa di pastikan kono angker. Langsung tangan kiri. Rogoh manuk set. Pandang langsung ketekem ngene, bos. Set ngene. Karo diupil-upil kan mlaku. Oke masuk.
Atau blak bagi-bagi 10.000 koin. Pesan, adab itu mang perlu Pak Dik. Tapi kalau mang di depan kamarnya Pak Dik itu penghibur, jadi jangan terlihat sungkan. Maaf ya Pak Dik, sampeyan iki Sakjen wong sangar. Oke bos, siap bos, siap bos. Goblok gitu. Loh, tenan bos. Ya bos, gue peli bos. Lu sak ya, abot menek ngawur repi. Iki wayah budal bang. Sepeda motor apa nggawa mobil bos? Mobil ini udah belum, Bos? Ora iki karo ngeterno anu, karo ndelok ngeporan. Kurang. Ceritane salah terus, gak apa-apa bos, salah terus mlaku gak apa-apa, tapi pembayarnya gawe juan bos, aja ngai dolar bos, gak apa-apa. Dia tentangnya. Ya, Pak. Terus aja ngai dolar ngono, tak omongi wong-wong. Pokoke kuwi. Motor bayar, oke, meh ning ndi to Pak Dik? Meh ning alas ngecek kurang bos. Motor dan mobil ae motor, sepeda. Bingung apa. Terserah mobil ora apa-apa mlaku. Mlaku kok kene ya langsung bar subuh tuh bos. Karo cengahan kurang. Orang yang pada dia. Aman-aman nang alas. Panasnya. Melaku. Oh, Yunita. Unita, di Pak Unita. Yunita ini nama cewek toh. Setelah dulu ngomong gawe pela jago gak apa bos, nek golek ngol gak apa bos ning kene. Kok sampe aku lho piye to? Berangkang pisan. Subuh lagi kau berang lah. Motor iku budak wong ayo. Kowe enteni kene ya anu, kacaku tak ngecek. Ya. Ya Don, anu Jon, apa iki? Iki Becak turu wae. Kang Jon Rio Dika. Nah, bingkisan dapat THR dari Mbak Vina kemarin. Titipan oleh Mbak Vina. Nah, Berangkang Terima kasih, Mbak Vina. ya, siap. Ya, Suan untuk Mbak Vina, pokoknya berkah-berkah, lancar rezeki. Mbak Vina gak enak nih kene, wong turu Ya, wae. tapi kan Ya, satu suan bos. oke. Yes. Ya, saya kata tunggu. Terus sesuk ae wong nggo tak papat nok kowe, nggo cah limo nok. Malah gak bos, malah nak nganggo mobil kuwi ndarani wong adoh bos. Wong adoh kuwi arep mancing kuwi. Sarung Jono, notis bos dikokai Kang Jon penonton dan baris. Siap, boleh. Pesantrenmu rame apa sepi, Bang? Rame. Rame bos. Misbah mau kerja setelah terus ya, lah disogok ya langsung turu tak bos iki. Aku tak liwat ya dikai duit ngono wis langsung monggo. Monggo. Alah lah. Masa maling nonton live bos. Malingnya lu nonton Kokone Jono, ayo. THR ya bos. Jon jual rokok Jon, nengan ke Jon. Makanya, orangnya bos hasilnya. Nengan kalau ning kono kan rokok surya ning pak-pakan ya lho. Ya ini nih pondok asmani sinten Bah. Ya ini. Hmm. Mustaqim Basari. Jadi iki untuk Al-Fatihah dulu kan sih buat kesehatan SKT di mana pun Anda berada yo Al-Fatihah sih. Apa kasih? Al-Fatihah. Amin. Amin. Ini Sopioles. Sing mburi kok mantel bos. Ya kan sih amin amin ya rabbal alamin. Iwan. Malingi mantul lewat lip iki sinyale angel bos ning alas, angel bos. Oke masuk. Seseorang bagi-bagi 10.000 koin, pesan, gawe o video pendek, izin peringatan keras, kepada oknum SKIC, ben gak gawe entran-entran neng channel Leo, terus ojo dihapus, ben kabeh dong ngerti, eman soal jenengmu lagi dari spotlite iki bos, tunjukkan bahwa kulot yowes berusaha menghentikan kui. Siap bos, siap bos. Siap. Siap bos, siap dikondisikan amin. Yang misbah kok kudu guyu piye to? Misbah iki nama itu semanggodin ya kok. Ngawur ya Bah ya. Tapi kowe kok ngerti termal demben kok bingung iki lho Bah. Kok gumun. Ngerti. Kayak ndelok manuk. Ndelok suhu panas. Kowe nek peten tanpa pencahayaan iki nek wong sing anget apa panas awake terlihat. Contohnya kewan ngono kan suhune panas to. Kelihatan. Kayak deteksi suhu. Ndelok wong mati ora nih, Pak. Heeh. Mati adem. Ngawi. Ngawi dhewe. Dawu paron siap. Klik-klik soy. Kena kopi doy. Amin. Pilih sih. Misbah kok nama itu semanggodin yo bos. Nama itu semanggodin. Tapi aku pengen ngerti cengkok mubah nama itu semanggodin dikai cengkok. Kayak ujian. Nawa itu semanggodin. Ayo toh. Isine karo sapa? Semuanya ini. An ada ifardi Hati sana dulu kleru. Wong pondok iki panutan cacah iki pondok kene langgar. Mati muni. Mat, ya somel meneh to mati kleru lho. Ane tak ngono dhisik. Yo, baleni.
nawaitu Warda lillahi ta'ala. Mbak kasih guyub ya. Kok cengkok kurang to, Bah? Kan aja. Nawaitu somagodin an ada fardi sahri Arti sahri Romandona di sanati fardu lillahi ta'ala. gak enak salamu. Iso aku Pak Dik. Nah, soal aku penak nyanyi penting. Tapi nah apa kira iso ya kira? Go iso. Lah iso mesti apa to, Bah? Kan gak semua wong mondok iki duwe Keahlian. keahliane kan dhewe-dhewe. Cengkoke wi. Ya, Wis dasar. misal enek sing Ya. Saya bos penang bos. misalnya sing minat kira ngene Pak Dik, Hmm. tulis suarane yo Bismillahirrahmanirrahim. Alah, Di gawe berarti ngaji itu sekedar mempelajari kok nak skill kira gak enak. yo skill kira kan maksudnya nak wong ki enek, nah aku gak Gak mendalami kan mendalami. kok belajar kan pelajari. Suarane elek Pak Dik. Melek ya. Nah, suara aku apik. Jire sapa suara melek? Jire kowe dhewe to? Kan urung tentu wong liya. Sareng mesti elek kan? Gak ngerti. Sing iso nilai itu kan wong liya. Selesai jar kira bismillah tok ae. Dan Bismillahirrahmanirrahim. Ngono. senduwek. Ya kan enek Pak Dik, nadane jenenge nada apa? Nada tinggi, ngono Pak Dik. Nu apik bah. Alah Mas Tio Saputra ki lulu lho marane. Badas lho. Badas ki dheke. Iki lho. Badas ki dheke tau juri ki adan dheke. Tau juri. Aku demen Pak Dik. Lombatan. Lombatan iki. Juara ping telu terus. Juaratan lopeng telu bos misbah. 3 kali 3 kali. event to, Ram. Iya. Bos kemudian lebih juaratan bos. Tapi saiki hebat gak iso. Lho guys sampe kudu kan. Maksudnya iso Pak Dik cuma yo nek karo wong pondan yo kalah karo nek papane. Lah kan ono pondokan. Iya maksudnya kan aku gak mendalami bakat kuwi. Kok nada bulu. Iki sapa jenenge? Kok iso nada bulu ya iki lho. Panji iki lho. Cek suara ajan dong, Bah. Yuk, sing awal tak terus gak apa-apa durasi kedawan ya. Allahu Akbar. Oh. Wis to. Lagi kok ngono kok wis to. Yo wis Pak Dik. Allahu Akbar. Sing kedua sing nek cengkoke dhewe yang kedua. Ayo sabarene. Asyhadu alla ilaha illallah. Nah, Wis Pak Dik. Satu paket sing guri iki lho sing dawa. Asyhadu anna. Asyhadu anna mo. Iku mat apa to? Asyhadu anna Pak Dik yo kok. Asyhadu alane. Asyhadu anna. Iya to, dua kali. Asyhadu alla ilaha illallah. Agak masih gak iso Pak Dik. Asyhadu alla. Asyhadu alla ilaha illallah. Jangan jongko ae. Madu tenan, Bos. Iso merdu ki lah ngelulu ki wong-wong iki. Ye, apake Bilal bin Rabah iki? Gampangane. Gampangane. Deke adan terakhir nangis Bilal bin Rabah karena yang Nabi wis enek. Wong yang Nabi meninggal Bilal bin Rabah kuwi yo ngilang gak ning Mekah, gak adan. Setelah karo wong-wong iki digoleki. Konsul adan Bilal. Terus kuwi adan nangis kabeh sak desa. Suarane empuk. Kanggo speaker kok saiki. Kuwi mbengok tok. Heeh, kanggo speaker. Kok ora percaya aku juara terus ndi ndelok pialane. Tenan, kowe ngerti sarunge piye kotak-kotakan abah-abah Pak Dik? Hmm. Sampai ngerti? Ngerti. Ya kalau hadiah kuadan. Lah kalau bos ana anune bos. Piala bos sarung bos. Mika mendalami Anda pasor. Mas Evan, siapa lagi? Saya bentar. Sudah loro. Ya bah, tapi pesertanya kok. Pesertanya sama loro itu. Kurang ajar. Ya juara terus toh. Sing itu nggak? Sing kan sing ibu bujune rumah sakitnya loh. Gitu. Saya tahu kena dhuwur. Itu bah. Selesai bos. Kecil. Izin telat Mas Evan, calon istri masuk rumah sakit. Oke, Separ, Novian, muka-muka nasihat calon istri ini bos. Amin. Juara telu mereka pesertanya PI Misbah sepakat jurine langsung nih. Jurine langsung nih. Wis gak pilih banget. Hmm. Aku duwe cerita
menyeramkan, Pak. Yo, iki lho, Bos. Oke, Tapi 5 tahun yang lalu. 5 tahun yang lalu ya. Rungono dengarkan, ojo komen iki. Wong komen terus ya. Aku tawar botok wong, Pak Dik. Dibotok. Iya. Coba ngambil lho, saya. Gak ngerti. Tawar botok wong. Sik Bos, dibotok wong. Mas Evan aja anu sik to. Dibotok wong. Piye? Gak ngerti apa sih. Menurut saya, wis digolek godhong dang ya, Pi. Satu dom ini ya. Piye. Aku kan anu, Pak Dik. Sore-sore kan nenek. Waduk kan bangun. Sik Mbak Das tenang sik. Foto banter. Waduk teprokan bangun kalau Pak Dik ben. Sing iki lagi iki. Yo, wi aku dadi salah satu anu nang kono berperan nang kono. Kan lemahnya diguane kok. Ya Yo wis. rata-rata kiratan kuwi. Lah karo Caca kan sore ini kan gemblang-gemblangan toh. Dan iku iki sore-sore no, bar magrib aku munggah kono karo ndut. Ya bunda aku mikir kita gemblangi wong yo penak. Munggah kok. Dhuwur truk. Bengi tapi. Nek Enak truk gemblangi toh, lah kok pengen motor mandek, aku mau ngorem ndut masjid munggah gembrutuk toh. Terus anjlok tuh tower kene mobil medun, ana wong papan wong 6. Ya aku cok. Saya mulai ayo kelas gak tadi kok. Tak gudang ning salah ngidul. Ngerti santer ngidul. Aku ngerti. Ngerti. Aku langsung medun kok. Enggak mobil piye, Pak? Karo. Butuh mobil panter kok. Tahu Aku. Pak Dik ngembang mobil piye? Tapi sadurunge anu Pak Dik. Iku lho motor beat toh, ana motor beat mandek no. Aku balik. Aku balik goleki langsung ndut sakmene iki nek kancaku biakno. Wis tak golek masjid nek munggah kaki ndut gak kowe. Adepan to kowe. Kowe bajingan kowe. Kowe adepan. duduk kuwi. Enek kowe tak takon iki adekmu iki aku muni ngono. Aku gak ketok gak anu gak konangan aku. Gak kena. Enek sing medun kok masjid dhuwur. Lagi dibangun. Yo ning kene tapi aku wis medun Pak Dik melayu nang omahe wong. Kayak kok nyapo ki. Gak ngerti arti diculik wong aku. Berarti aku ngalor kae, jaimun ngalor tak coloke kabeh, mburi omah, pring-pring terus aku kan neng iki sumur bor. Sawah tak golek teko sawah nang sawah. Gak temu. Alah temu langsung tahun tanting. Tapi kan ada ngerti. Tapi kan ada aku itu. Bola wis tak mikir bola aku aku salah gitu. Baradan Pak aku dinyanek karo Pak. Sujune ngerti botok wong. Tapi to Pak. Kowe pengen nyemplang mobil. Ora ya. Mobilku bos dikeplang bajingan bos. Aku dikeplak jedak wi, endute umur endute bos piyur ngono. Wah, mandek set, medun aku jelek. Coloki. Kowe gak terima bos nyoloki ning masjid ning dindi ngalor pokoke ning pinggir-pinggir omah iki. Coloki kabeh. Aku mulai njupuk motor beat tak serang. Semerangnya gak terima bos, nek cah cilik numpak motor kolor tak mendek musuh temane beat. Putih, peri kae. Kowe ngaku to? Tuh aku gak karo kuwi. Bukan tak cegat kuwi, dek ngaku nanti cegatno. Tak tanduk. Alah, kowe ngantem lho. Wes tak sunduki, aku gak geni aku tak sunduki. Kene kene bos dikemplangi. Kita tahu ya Pak ngembang mobil Jokowi. Mosok Tahu. Tahu lagi pisan iki kok. Pisan konangan iki. tapi nang gemplamu numpak truk. Ning dhuwur truk. Truk. Oke, masuk. Sore peteng kok. Lor Waduk bagi-bagi 10.000 satu koin. Pesan, Pak Dik ora uji nyali Pak Dik. Oke lah Pak Dik, ora uji nyali Pak Dik. Oh mboten bos. Cerita bos. Ngaku bos penjahate bos. Ora ngerti lho, nek ngerti prima. Tujuanmu apa gemplang mobil Mbak? Darat. Orang duwe tujuan mati kan sore ini gemblang-gemblang to. Bar magrib iki. Aku kan gondot munggah. Arep tak bandem nang kancaku kuwi kaya kancaku. Gemblangi wong lewat tak seru iki. Yo, ayo ae aku ngono. Alah, pamer tak depan kursi tak umbul. Umbulno. Pakmu ngomong piye? Kowe dibotok wong. Jenenge kek ndang mulai botok wong iki. Karena aku rame bos goleki bos, aku golek terus mesti ndelik iki mesti. Sakal aku medun jelek terus tak ubeng iki bos. Tak sisir iki masjid iki tak sisir. Enek nyong moblok kondur masjid embuh blodak. Lah ya kuwi dedan tak colok seru. Ya, krungu aku gemblodak kondur masjid tapi tak colok ngene. Wis ngono berarti lagi. Lagi ngaku wis berapa tahun iki? Panter zaman panter bos. Aku tahu pada dibeleh wong. Karena Akan pek tebu gak, aku pek tebu tok gambaran wong loro. Kan yo pangan wong akhirnya gambaran sini kemlo winti to. Aku tak tonton ndura mikir pecok. Lah iso bagus kan des Pak Dik. bersemu. Ya wit tenggor kuwi tak puter balik. Piye belana santas? Belana boten lek. Aku lho ayo. Tak gudak bocah cilik-cilik, ngene cangkrane akeh ketuane iki bombo. Monten tenan dok, picek urung ndut teplos bos, ndut blenyek kae. Kaya grimis apa kaya. Yo ndut kan waktu. Ku tak sawise pikir omah tak colok ndalah nek culok ning mobil iki. Cah pira ya mbiyen karo sapa ya? Masjid akar main masjid bae wis gemberwadak nombo. Ilang. Mburi-mburi omah dolan ngelorke sampe nggon-nggon PlayStation kuwi. Seberang kali kuwi, bang kali lor kali ini sapa kuwi? Tak piyai siji, wis panen dote langsung cengkiwing iki wis. Langsung tak ceprot, tak ben numpang kesi ya ning ngono, srot-srot wis. Tapi sujune laku ndelik. Ketemu salah ngidul kan, karena ngidul dua-duanya tak colok kabeh kan. Aku ngerti kaya klip ngono, tak kira nek sing maju ngidul karena go cangkruk ning dhuwur iki. Bur kuwi. Klip, kono. Sita tak kenapa gone sani ulon. Gak iso lolos sama aku ning sawah. Kuwi mlayone iki gak iso lolos mergo kula nenek. Tapal kuda wi. Kok mlayu itik-itik kecuali center side alah wis jelas. Hukum selat wajib. Oh. Tapi ora ngerti pas waktu kuwi aku gak ngerti. Gong Jawa. Wong duren apa wong iki. Wong duren gak mungkin godak to, Bah. Paling jeblok tok wis. Anak masjid goleki to. Pame tak hoyok-hoyok kae. Sapa kae sing lor kali PlayStation kaya tak tekoke pucet tok. Anu, Parmen. Super apa sapa kuwi lho? Parmen ya. Terus kulone dolan ngalor kuwi kulone tani jaimun barang kuwi. Dodok kok. Nguri omahe tak gawe lebek kok kuwi.
kadang sapi trek betong ya. Kayak jagjakan kok. Kudu kena bocah iki aku muni ngono. Kowe gak kena. Kena Kowe ndek mending ndi? di rumah. Aku ditekoni nyapa ki. Anu nang mobil mandek kita penculikan apa ya ngono. Tak culik tenan kanggo suwi, tak culik. Tak gelem kabludo saiki, saiki cocok to. Golek manangkrang ya to, golek manangkrang. Tak butuh ngarep ngene ning sorwet, biuk manangkrang, biuk manangkrang. Ampun. 5 tahun lagi ngaku bos dan dia gak ngerti nak sing ditantem aku bos. Dan waktu kuwi memang tak berarti tak ubengi bos. Pakmu paling kedian pakmu iki. Ayo Pak gak ro celah demi sini. Jahimu langsung nutup lawang kok. Wis tok ilmumu santet tokno to, gak wedi. Tapi sampai kelompok tamu kowe. Cah telu Pak. Iki. Sapa? Yo keto ngarep bur mae. Yo ngarep kuwi sing tak anu, kisah tak mbres iki. Tau tak hipnotis tak kuwi. Ya yo kuwi. Cah kuwi to. Iya. Golek kuwi sahingah iki. Enten. Oh, alah. Terus jelalah ning watu kono. Wis iki tak hipnotis. Wis aku wis iki paling pelakune, wong tak hipnotis. Mane. Pinter misbah gak pernah. Mas Agung bener ya. Akhirnya ngaku bos, asline penjahat bos. Jadi biyen aku lali sini mau beli sapa wae aku lali. Apa ya pokoknya tak serang nih motor diantemi aku langsung ra mulih. Motor tak parkir nang kono aku ngobeng aku di center. Cowloke kabeh bos. Sawahe tak kelebet. Dan aku mulih. Mobil tak ke omah aku mbok balik sepeda motor. Aku pikir aku kudu kena. Kudu temuku ra metu, gak metu to. Aku balik neh. Aku metu kuwi. Metu jam piro? Jam 09.00. Ngono. Aku ujik sore kok kuwi antemane. Bar maghrib. Bar maghrib. Aku saurunge ngisal wis gak nang kono. Ngaku kepada orang yang tepat. Iki gak sengaja, Bos. Gak sengaja ngaku iki. Langsung tak parto kabeh langsung. Batok. Jaimu nih mbahmu wedi kok. Mbahmu lho. Kok jam saya kok saya. Wong murid Pak Hakim no. Aku muni ngono. Aku nutup-nutupi kowe. Kula marani kepuk. Tapi yo pernah kowe ning panter bos. Pas sing nyupir sapa ya pokoke aku ning sisi kiri. Dewek ning ngarep rai tapi ning kocop. Bowek ngono. Tembone kolam lopmu. Iya jelalah sing jantem aku bos. Kowe gak ngerti minta aku. Panter cok. Gak ngerti aku. Montore aku mulai bos motor aku cepet-cepet aku ndrowo arep sing bone 2,5 meter ya lho iki tak ngerek bengko saya kena lho asli ati ropi ya bos ati ropi bos bolomu telu terus kuwi kan sapa neh Kalau tak loro. tapi pas kuwi nek kolor kuwi dibanter diputih tak cekel tapi senes kuno ngono kuwi sapa Gak. Ngaku wong wong cilik itu Pak wong telu wis dadi siji ndelik bareng. Iki kalingan apa iki? lho kelingan to kuwi momen kok Momen ya Pak. gak iso lali nak sing momen-momen ngono kuwi aku wis gak trimo aku ning angen iki kepo pegel mulai panter jagang aku yo nggo motor ora tapi yakin nek sak meniki lho ndut kuwi pengen penyet to picok ngono lho picuk ngono lho ndut terus lho wah iki yang jajal iki tapi pikir aku adalah cilik-cilik pengen ngedekno to Kapok. yo urip misteri salah sasaran bos pas kuwi sing tak cekel tompakne bit putih biru Gak penyenani aku sesuk. sing kuwi bite kuwi piye kowe cocok Ayo, gembang malah aku simpan kita maksudmu. Ya ora ngerti aku ya aku. ngene iki tak pandang kali gojine iki lah wis nang lemah tanah gajah 1000 kowe iki gak iso kita jawab aku ning ngono tandek nih motor tak gowo motor tak gowo karena ana Sinta karena nang kono kuwi cah cilik gene selain kuwi metu kolor metu kompres kesenan kuwi wis iki rumah mesti siapno aku ning ngono cacah tandek alah sudah suruh pulang pura ya Pak Dik hipnotis meh alah kok hipnotis terus bos dan kamu sih Ah, taruhan ya. sih kayak barat sih hukum push up sih gajah saya bos itu apa lagi anu ini ternyata lagi ngaku dan itu korbannya aku tenang bos sumpah korbannya aku tapi saat durungnya kuwi sing nguber kuwi enek parameter sing pantem meh wah aku tok Ya ini apa? Mobil barang. Ya mobil tapi ki mobil kolte ngono Iya, lho. aku melak Pak. Tapi malah kakek Pak. kolte melo tapi sing mandek enek ora sing mandek langsung golek gudak Mau pisanan iki tro kene motor fit mandeng lho. Stek botok. tapi sing wani mandek ya kur kuwi tok wani wong gentle bos wani wong gentle bos tak golek sak temune aku cek mulai sik bah dari mobil karena kan mobil kan ngebeng piratan rame nak mbok balik ke sepeda motor dan aku nggawa senter pakeh malah nek capat tah 5 nek dinisan ngidul iki jelas paling salah iki pikir aku karena cangkroke ning dhuwur iki bur setiap hari wis jelas iki kudu kena aku ngono borgo wis siap Iya. borgo macam gandeme aku mbiyen borgo cetek-tek kucine tak gua wis ora nangis to wis mbok ngubah som anu Jadi wong blok gak percaya to. Goodbye iki. tenan bos kuwi mbangune masjid TPI pokoke ora kagedan gitu suwi bos kantor motore pinur kabare api alien tenan pura tenan berkaulang abang sapute
Alah diantem ya malah ngumbah bos ketendut. Ganti Bayu Pak Dik sing hipnotis. Aja bos kok vlog yang lucu. Oh gak tak kerana wong akeh ora bos, ya pas bolong kuwi tok nek cacah papat cah pira ngono. Cacahe. Pas aku mulih kondi ya. Wantem. Bek. Pas kocok ngarep bos. Wek. Tersangka mengajukan RJ Restoratif Justice gitu. Mbak Miftah apa dukun? Nah, lang jelas mbahmu. Mbah tunggal mbahku. Lho, jaman duduk. Jaman tunggalan mbahku. Oh, duduk Mbah asli. Tapi jek ya kuwi termasuk menurutmu Mbah Jaman dukun ora? Dukun ora? Nah, iku wong pinter lah ngaran. Iki pinter apa? Maksudnya wong ngerti lho Pak Dik wong Jawa kejawen. Kejawen. Tapi tahu salat masjid. Salah terus. Salat terus saiki ya. Pas dibelak pakai Salah iki apa ya? Kok salah terus. di rumah ngetan. Yo ora te masjid ta madem ngetang nggih. Awal-awalan pembangunan masjid gak salah tapi salatnya. Sempet gak salah di masjid tapi saiki salatnya. Gumbar ya bahaya. Blok-blok ta belum di. Itu toh. Tommy Andiki. Gitu toh. Ki apa toh? Kita blok terang toh. Tommy Adik Kipin Channel. Tommy Adika AND Ambil N ki asline. Tommy N Kipin itu nganggo A to. N nganggo N. Tomblok Pak Dik asli. Wah asli ya. Piye blok? Ada sesuatu blok? Dan Tommy N Kipin. Sirup berata. Tommy N Kipin lo Mas Rob. Apa lot sesuatu ki maksudnya ada sesuatu yang harus kamu sampaikan apa enek opo ngono maksudnya lot wi. Biasanya nek terusane lot. Nek kene gek ucul apa piye ngono gampangane nek terusane lot ki lot apa ngono lho. Apakah ada sesuatu dengan nada tanya? Oh. Lot ya kok men. Lah aku kangen iki Mas apa? Pacarmu apa piye kok? Mas apa edoan apa piye kok? Aku kangen. Bayane ra turu apa bar? Bar. Ora boleh Pak Dik Ahmad. Bayu lemu lho. Yo, ngeteki tak ngene kabeh. Aku kangen lho. Kok THR jamane bar THR tomblok kok. Walah, sirup berata iki latlot iki lagi tangi Mas sirup berata. Yes. Aktif ya? Heeh. Oke, Bos. Jadi lot THR. Lene Mbak pakai THR. Aku sik metu ki, alah metu ki metu nang ndi? Pamer nek iso metu kok piye? Ngono Pak Dik kulon ya to. Kene iki nggone wong tukang metu. Kok pamer aku sik metu nang ndi? Metumu metu nang ndi paling nak bengi yo golek ngono kono onggrok. Aku sik metu ki. Alah. Bijangan. Iku yang ngeteki yo bijangan kabeh nek Mas Rob ngetek bijangan. Nanda. Tomblok digawani mobil wis ra leren. Gujangan. Be ya gujan kabeh iki lho. Yo. Aku metu njero hiyak lho. Kok seneng gujangan tomblok lho. Beyo Aku ya. nganjuk. Timbangan iki. Masa admin nganjuk timbangan. Ngerti, tomblok iki sapa ngerti asine? Tomblok iki adalah dulu panglima Tieng Feng, direinkarnasi, lawi terus nyebut ngandeng babi. Dulu mekrok, Mas Rapong goyangan. goyangan. Jadi guyangan ini dulu guyang sapi kebo lho Mas. Mbak Vin itu. Goyangan. Garangan, Mbak Vin. Garangan jere. Jadi ini tadi Gus Tommy baru apa iki komen katanya aku lagi metu. Lot. Pertanyaan adalah metu di mana? Jadi Mbak Vina adalah garangan. Nah, teman-teman ngetik guyangan. Guyangan itu kalau Mbak Vina penasaran kayak kemarin Moneng itu seperti apa Pak Di? Moneng itu tempat pasar ternak Mbak Vin. Jadi adol wedhus, adol sapi di situ ada. Pasar hewan. Pasar hewan. Tapi kalau malam hewannya bengesan. Kuwi lho. Bengesan. Sama seperti guyangan. Bakul selimut. Mbak Vin penasaran sama gujangan, hampir sama Mbak Vin sama Moneng. Isine mau bakul selimut sing Ngopi neng Nganjuk. Niki lho, Mbak Vina nembe tangi HP-ne. Ibani irung. Itu lho. Iki lho. HP-ne ceblok ibani irung. Ngopi neng Nganjuk. Ngopi kok adoh kok temblok. Lagi dibasuki nak kopi ya mbak gawa sak drim to. Neng Nganjuk nak gak nyekel mic percuma ning kono ngopi tok. Ya apa ora bah? Baik. Nak gak nyekel mic sing tanpa kabel kae. Gak seni. Tetut Kecut, soalnya guyon nggone wong seni. teritok. Keritok. Mbak Vina kula ngopi ning Nganjuk niki sepurane. Lho, nyapa njaluk sepura? Ngono. Aduh. Kayak bodoh ya, Mbak Vin kula ngopi teng Nganjuk sepurane. Lho. Kayak wis bodoh ya to, bodoh sing kurang, Bos. Kurang 3 dino. Ngopi karo ngecuk. Kok iso ngencuk to? Ngencuk.
Kok iso malah njaluk sepuro Mbak Final ya Allah. Mbak Vin, kula ngopi teng Nganjuk niki sepurone. Lho, salahmu apa ngopi? Aku wis gendeng iki, Lot. Wis Wis ngerti bahasa anu ya, bahasa Surabaya ya. Wis. Lha wis kasadare pas semaput piye to? Kok iso ning Nganjuk ya Allah. Jam piro ning Nganjuk? Aja ning Nganjuk bos genggek poso kabeh. Mas Lopong. Amblok setengah rolas. Nek kono jalane berlubang akeh. 3 ronde semaput. Kok gendeng. Jadi Mbak Vina kok gendeng. Kok iso kok gendeng? Niku gendeng Mbak Vin. Alah, Jadi saya malah modal Lot. jari sapa malah modal. Iki modar iki, karo modal tapi modal. Jadi Mbak Vin, bukan kita menganggap bahwa Guyan itu tempat lokalisasi, bukan tempat ngopi, tapi enak tempat karaoke ini ya Mbak. Kopi pangku. Kopi pangku. Tapi gurine penginapan ya Mbak. Lah. Mbak Vin duitnya kurang misalnya. Oh malah modal apa malah modar? Modal, Bos. Modal. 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 Malah modal. Oh iya, genggek tutup. Genggek poso diri sapa malah modal. Oh malah akeh. Oke, Mbok. Ngono gak apa-apa, Bos. Ning kono kuwi kan dia yo penghibur loh. Kowe seneng to nek ning kono? Berarti yo dia menghiburmu. Pertanyaan jawab ning kono seneng apa ora? Apa bos obat terus getun? Duit entar. Selot aku lanjut perjalanan. Alah, jalan yang di jalan di tempat. Heh. Masuk. Modal. Daripada kicim loh. Perjalanan. Ngono lho. Perjalanan. Tomblok lucu, Bos. Pergerakan tomblok menafkahi kuwi, oke. Guyangan aslinya jembatan timbang truk Mbak Vin. Ya itu sebelah kanane. Aku apa iki? Dulu pernah aku STM iki dijak koncoku neng kono. Bukan neng kono gak, kita jalan-jalan. Mlaku dan aku ora ngerti iki guyangan apa ndi. Aku dicekel satpam dulu pada waktu itu. Pakaian sekolah kabeh wong papat. Karena koncoku Mbak itu rumahnya Kidul Guyangan di desa Kidul Guyangan sing gawe wayang-wayang untuk teman-teman SKT sing Nganjuk. Desa Kidul Guyangan ning pengrajin wayang. Ning pinggiratan ngono. Lah, omahe koncoku adalah kono. Jadi numpak bis medun kono kuwi, tapi jenggokno karo koncoku ning kok gang ngono kuwi. Loh, kok akeh model ngene aku di sekolah. Terus dicekel satpam. Jelas kudungku adalah SMA Saradan. Lalu Madrid, bola Madrid. Kalau harus tahu. Setor Pak Andrew. Bojo kok. Setor Pak Andrew bojo kok piye to? Wis ping 4. Oh ngono bos kiro. Oke, ping 4. Kita makan dulu di. Itu Mas Andrew iki. Kene. Setor Pak duwe bojo kok. Piye to maksude Habib makur barang iki? Ping 4 iku apa Gus Tom? Setor Pak duwe bojo. Kok Pak Andrew piye to? Setor Pak duwe asine. Setor Pak duwe bojo kok. Apa kopi manis? Lah iki lho. Jelas manis Mbak Vin. Priyambodo tunggal matur bangun tomblok si bedebah. Kula budrek ngopi apa nyusu Tom? Ayo ki lho, pertanyaan ki lho. Awal ki pertanyaan anyar ki. Kowe ngetikmu sing jelas to, Blok. Ketiklah dengan bahasa Indonesia baik dan benar. Nyeruput apa? Menyot. Yo. Tom ingat Mbak Suti Tom. Mbok Suti itu seneng nak anake rabi. Nak menurutku kowe dadi anake Suti piye? Ya rapi to. Nak pengen Tomblok aku, tujuanmu apa, Blok? Aku pengen nyeneng mbokku. Lah mbok senenge ketika anake rabi. Nak kowe cara nyeneng mbokku. Ya rapi. Rabi to? Rapi. Lho ki rabi tapi ning guyangan. Salah. Nyicip istos. Nyusu ya. Kopi susu tagus nyusu. Seger Tom. Ora Tomblok kasih ning omah. Ayo sumpah yo, sumpah ye. Ah, Melatih tipis ya. yo Mbak Vina. Kopi susu tagus. Seger Tom. Pertanyaan dengan nada lembut Mas Ropong, Ziru Brata. Jawab Blok, cepet Blok, ngerti cepet lho, jempol ami ketokno kukune. Kok ngono to, Lot? Lho. Ki sing ndi pertanyaanmu? Kok ngono to, Lot iki piye? Garek klot pengen, Tom. Lah, alah garek klot pengen. Lah Didi Nuriawan ya lah di luar kepala to nak ngono kuwi wis kenek. Kok dhewe to Mas Rop? Oh. Wong ki kabeh ki semua. Ngono. Alah kok guyu to. Lah kok preti lho, Ziru Brata itu preti paling trompet to piye? Rapong siru.
Real Madrid karo Manchester City. Oke, Bos. Kalau tadi Manchester ae. Madrid Madrid Pak di Madrid ya. Jelas Madrid ya. 3-1. Wes ah. Leg 1 3-0 Pak. Iki kae. Ngene rebu ngene. Oh, ada ngene. Tak kira iki arep e. Esuk jam 3 Pak. Jam 3 ya. Lot aku tak mansik lesu. Alah, kowe bah mangan, bah salto, bah apa kok. Kowe karo mangan karo ngetik ya iso. Oh. Alah tetep City bos lho. Lek City masih top. Mas Lapong lo musuh. Mas Lapong kasih satu pertanyaan untuk Misbah. Gus Agus Pramono. City Roma. Ya Manchester City bos. Man Palbeo apa kerang Tom? Kalau saya maju teko Belanda kene. Ini tak gawe ini Pak Dik. Ngawur wi pemberian sama Mbak Vina wi tanya harganya sekitar 1.800.000. Wi kata tak go bos. Tak go kemarin pas karo Mbak Vina sepeda motor kayak, weh pemain bola tenanan aku. Wah, motor iki motor bareng apa jenenge? Kecek. Duduk Scoopy. Lihat-lihat jempengi belakang yang jersey. Weh yo, koyo ora iso tiba. Kesak mentok pol, rem tak uculi. Wis ngoper iki. Tat, lambe pek ngono, saking bantere. Nyawane agak sitok. Alah. Wis koyo Scoopy yo. Tak gaene bol alah. Iki nek katok gudi aku kiriman. Ukurane mbuh kae. Mbak Bina, mau kok unik. Ngono Gus. Endi to? Mana suaranya Real Madrid? Endi to Mbak Vina? Iya, iya. Mau kok unik. Dhuwur endi to? Mbak Vina guyu kok. Endi to? Alah Madrid. Nggih Mas. Endi to, Blok? Aku pengen iki, prank tomblok. Blok. Kowe tak anter. Kapan? Tapi aku budal ngevlog. Halo Bos, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi aku karo tomblok iki aku pengen ngantar tomblok ke suatu tempat. Aku takut tomblok niki, Blok. Mau neng misal, mau neng. Jadi aku dalam perjalanan aku tak syuting sampai ke lokasi. Piye, Blok? Oke. Nggih Mas gampangane basic. Suarane gak usah banter, Mas Evan. Paling Mbok Siti kalah meneh karo Madrid. Oh, Mbok. Ini permainan kudu sing menang, kudu sing kalah, Bos. Wacana gampangane. Oke, masuk Mas Tio. Oke. Jam berapa? Jam 1, Bos. Ojo ngeles, Bos ya. Engko tak ngeles barang wae. Model akeh wis ben tomblok, Bos. Tutorial jengkek sih. Terus kakak ngetik lemes lah, lemes ki bar nyapa wae. Lagi iki kulat prank woro-woro. Gak prank berarti. Mengantarkan Gus Tommy ke suatu ke tempat nyaman, ke tempat ternyaman. Ke rumah Pak di tempat rumah. Bayu lemu ki lho, kempel timet to. Ngangker sing kita Bos. Keringet me sak wortel-wortel kae. Wis